Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa syabihi ajma'in amma ba'du. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Astaghfirullahaladzim. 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 Inna allaha ghafurrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula. Hasbunallah wa ni'mal wakil man maulah wa ni man nasir. Hasbunallah il ni man maulah wa ni man nasir.
la wala quwata illa billah. Alhamdulillah. Jamaah. Oh jamaah, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Mas sound system monitor sampean banter kemawon, ekone diilangi, volumene ditambahi, base sudonen sithik ben ora kaya wong bindeng. Base sampean sudo, ekone diilangi, volume ditambahi. Pak, Bu. Selamat tahun baru Hijriah. 1 Muharram 1,300 niki tahun sampean tahun anyar nembe kemawon. Dados niki tasik ten wulan Muharram. Gusti Allah nurunaken bilahi nggih ten wulan Muharram. Gusti Allah nurun ke barokah nggih ten wulan Muharram. Tindakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking Mekah tumuju wonten Madinah ngantos sak mriki dipun pengeti pinangka taun Hijriah utawi tanggal 1 Muharram hijrahipun Kanjeng Nabi saking Mekah wonten Madinah. Insya Allah dados pengetan sampun ma tahun-tahun mabat-abad 1434 tahun yuswanipun utah hijriah menika. Insya Allah hijrahipun Kanjeng Nabi, hijrahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking Mekah ten Madinah mahanani barokah kangge panjenengan lan kula sing maune duwe lara dadi sehat, sing maune atine susah dadi seneng, sing maune anake padha rung entuk gawean insyaallah nyambut gawe kabeh, sing maune prawan-prawan rung entuk judu ndang entuk judu, sing Joko ndang entuk judu. Insya Allah sing medit dadi luman, sing ora sedekah seneng dadi sedekah, sing maune aras-arasan sejamaah dadi seneng jamaah, sing maune bodho duwe utang lunas utange. Sampeyan amini Allahumma. Allahumma. Sing maune duwe utang lunas utange Allahumma. Sing banter kuwi berarti duwe utang akeh. Alhamdulillah. Sing duwe utang lunas utange. Sing utangne lali. Sedaya barokah alhamdulillah. Bedane 1 Januari kali 1 Muharram. Niki pun bulan Desember sedelek engkas tanggal 31 Desember ngancik ning tanggal 1 Januari 2003. 1 Januari kali 1 Muharram niki beda sangat pengumuman. Menawi 1 Januari malam
31 Desember malam 1 Januari ratan akeh sing padha trek-trekan. Sepeda motor reng-rengan nggih napa nggih. Neng gone tempat-tempat sing gaene hiburan malam dukjek dukjek dukjek. Dan kota-kota besar tempat-tempat kafe naik klub rame, akeh wong dem-deman, akeh wong ciri tahun baru 1 Januari digiet neles pesta. Ono alun-alun sok-sok ngebong kembang api, gini apa nggih? Ciri nggunandai 1 Januari. Niku nek 1 Januari. Ning nek 1 Muharram pancene sepi. Ora enek wong ngobong mercon. Ora enek wong berpesta pora, ora enek wong mendem. Mergo 1 Muharram dawuh kitab, dawuhipun Allah, dawuhipun Rasul dipun contoni kali Kanjeng Nabi Muhammad bahwa 1 Muharram 1 Hijriah niku kangge mawas diri nggo ngitung taun sing wingi iki sing apik dilakoni sepira, sing salah sepi. 1 Muharram tahun baru Islam kanggone wong muslim tempat wacana, tempat wahana mulat sarira angrasa wani kanggo introspeksi diri. Dek wingi anane wis nglakoni apik sepiro, nglakoni elek sepiro. Sing elek ditinggalke, sing apik kanggo bismillah senjata kita, paitan kita nuju tahun 2000 utawa 1434 Hijriah kanggo dandani urip insyaallah entuk barokah 1 Muharram. Kabeh wilujeng selamat fitunya wal akhirah. Allahumma Allahumma. Mula beda 1 Muharram kalau 1 Januari. Nek 1 Januari nika sanes budaya sampean dudu taune awake dhewe wong muslim ning gandeng ning Indonesia tenggang rasa awake dhewe tetep ngurmati. Ning kae dudu budayamu. Hati-hati, jangan terjebak. Kita punya tahun sendiri 1 Muharram. Itu yang wajib kita pegang. Karena nopo 1 Muharram niku ditandai tindak Kanjeng Rasul saking Mekah wonten Madinah. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Milanipun nek 1 Muharram akeh wong dikir, akeh wong wirid, akeh wong selametan, akeh wong sedakoan. Mergo wong Islam eling tambah taune sudo umu ketoke tahun baru 1 Januari engko bengi malam tahun baru pesta mendem sakepu enake. Ora ngerti nek tambah taune sudo umu 1 Muharram sing maune umure 50 dadi 51, sing maune 16 tahun dadi 17 tahun, sing maune setahun dadi 2 tahun, sing maune swidak dadi 51, sing maune 70 dadi 71, sing maune 80 dadi 81. Ketoke taune anyar ning malah saya cedhak, saya cedhak, saya cedhak. Nggih napa nggih. Kanjeng Nabi swidak 3 tahun sampe nek diweni 70 alhamdulillah. Diweni 85 alhamdulillah. Dene sing swidak 2 setengah. Karek setengah iling-ilingen lho. Kanjeng Nabi ukurane swidak 3. Mula sing swidak 2 ki ndonga saakeh-akehmu. Muga-muga diweni diskon kalian Allah Ta'ala paringi seger waras. Allahumma sampean pengen panjang umur, pengen dawa umur sampean nggih, ndonga wara jangkep.
Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Ya Allah, paringono panjang umur ya Allah. Ya Allah, panjang umur ya Allah. Ya Allah, panjang umur ya Allah. Ngono kuwi. Iya. Kuwi bingungne malaikat. Ndungone kusuk ning ra jangkep. Sampeyan pengin umur 100 tahun. Dawa ning tur matang-matang tok kukur-kukur. Hai ana mana. Bu, Pak dijangkepi ya Allah panjang umur saged ngibadah seger waras paringono kusnul khotimah. Allahumma sampeyan aja ndonga panjang umur tok, kakean umur kediawan matang-matang ngerepotne sing urip. Panjang umur ya Allah, panjang umur tapi saya. Ana nguyuh. Ngalor kidul digotong. Insya Allah sampean kula sedaya sing rawuh niki panjang umur, seger waras, saged ngibadah, saged nindakaken ingkang dipun dawuhaken, ngedohi larangane kusnul khotimah. Selamat fitunya wal akhirah. Allahumma. Allahumma. Ngono ndonga kok panjang umur tok. Padha karo kedi ulang tahun dicepaki roti, panjang umurnya serta mulia dawa tok, mulia tok. Ora didongakne pinter sekolah e. Api aklake gak enek blas. Panjang umur mula bocah yo mblis-mblis. Nggih napa nggih? Bu. Sedaya barokah alhamdulillah. Salam taklim kula, salam hormat kula dumateng para alim ulama, para kiai ingkang samya rawuh ingkang kula takzimi, ingkang kula bekteni, ingkang kula taati, ibu nyai sedaya sing rawuh ingkang kula bekteni, Bapak Haji Ibu Hajah ingkang kundur saking Mekah. Haji tahun niki mabrur, mabrur, mabrur. Allahumma. So jamaah sedaya, bapak-bapak penjabat sipil TNI Polri, enten Pak Dan Ramil, enten Pak Camat, enten Pak Kapolsek, matur nuwun. Kula wau wis diterkeke godhong mriko kalian Pak Kapolsek, polisi sing paling tua. Nggih, Polsek niku saiki wis pol dadi wis ora. Matur nuwun bapak-bapak polisi, para jamaah, bulurah. Apike ning kene iki. Nek sing lanang dadi lurah, sing wedok diceluk bulu. Lundelalah ya keturutan iso dadi bulu. Sing lanang dongkol genteni sing wedok, alhamdulillah. Nek biyen bengkoke bulurah digarap Pak Lurah. Saiki Pak Lurah ya tetep nggarap bengkoke bulu. Gen kula bengkok niku sawah, kok sampean guyuni ngono. Mriki nggih pekan to. Nggih. Pinten hektar nek lurah ten mriki? 20 hektar. Nggih. Nemen-men seneng no rah kowe nggonku 7 era nutut lho. Wong dadi lurah niku sami padha karo wong akad nikah. Wong rumah tangga dadi manten nika ngira dadi manten dicap kobul kali Pak Naib diweni beselit wujude surat nikah gitu padha kali dadi lurah bar diijabke bar diangkat Pak Bupati terus diweni beselit SK pengangkatan dadi lurah terus diwehi bengkok gitu kanggone manten ya diwehi bengkok karo marotuwa. Ya jomok dol, ya garap-garap pendiwi. Nek kira suketin jembrung ya babatono.
sedaya penjabat sipil Polri TNI sedaya ingkang dipun hormati lan bapak-bapak ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, Allahumma kula niki sering ten Godhong, sering ten Demak, sering ten Pati, sering wonten Grobogan. Nembe niki lho kok adoh men kindi aku. Biasane iki ya mung kono-kono kowe iki kok dawa men. Dalane ra petruk-petruk. Lah bareng teko kene kok kono mengrenek wong kok ning kene akeh ram ki anake sapa ae aku. Ngene iki biyen asale ya karo Mbah karo Mbok. Mbah Kung karo Mbah Putri terus duadi sak meneke iki. Nggih napa nggih? Sing wedok mlumpuk, sing lanang mlumpuk. Jenggere rame nang pasar rame kuwi mesti wong wedok. Nang arisan rame kuwi mesti wong wedok. Jagong manten rame kuwi mesti ya wong wedok. Enak gula larang rame kuwi ya wong wedok. Enak terasi mundak rame ya wong wedok. Daging larang sing rame ya wong wedok. Jamaah ora bakalan snack sing cerewet ya wong wedok. Wong wedok iki mesti kanggonan kuwi. Mergo wis kodrate, nek wong lanang niku mingkem, nek wong wedok niku mengo. Wong lanang niku keturunane Mbah Nabi Adam, mingkem. Nek wong wedok keturunan Siti Hawa. Mengo. Mula mlungu. Nek wong lanang iki mesti mingkem Mbah Nabi Adam. Rapet. Nek wong wedok mesti Siti Hawa. Yo maune wong wedok ki ya mingkem mengone ya mergo wong lanang-lanang kuwi. Ora enak apa-apa terus male wah. Wong lanang aja guyu, rumangsamu iki andil. Bu. Bu. Tapi Pak wong wedok niku barokah alhamdulillah. Wis tenan. Kasih ibu kepada tak terhingga sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya menyinari dunia kasih ibu kepada pit tak terhingga sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya menyinari dunia. Allahumma sholli ala Muhammad. Tembangnya apik kaya ngono lho Pak. Ora enek kok kasih bapak. Ora enek. Kasih bapak. Kepada pita tak terhingga sepanjang masa kita tresnani. Golek sing radi bareng kluyuran isine golek gendaan astagfirullahaladzim keturunan Nabi A Siti Ha iki kok akeh men iki jane nggo tek murah men kowe. Kasih ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali seperti sang surya menyinari dunia. Hebat ibu. Mane jepodo wani karo mbokmu kowe tenan.
mbokmu kuwi paling soro nggih napa nggih. Sangang wulan 10 dino angge awet di segoe raduyan nyapa to nimbu mbok telat ngono ki calon bae alhamdulillah mantene wis meteng alhamdulillah ora ngerti sing gowo roh sego roh popo mambu keringet neng buang kek ane rasane kemeng kabeh gena bangge yang gimbal kue-kue kue rumang samu gimbal kue abot sangang wulan 10 dino ngunak buah-buatan bar piton-pitor banting kepan ke wayah wolu songo ngu miring angel ngu ngletak kemeng ngu murep gak kena bolak balik duk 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 sing digembal sisine iki lo nyangopur nyapa lek mbuh lanang mbuh sikil labuh ngethok nggih napa nggih buang kean kemeng ngono ngono ki wong lanang isine ya ya rasa piwi kowe karek taktuk taktuk karo ngrasane sing gowo yo ngene ki iso lho dibantah yo pancene yo wong wedok kodrate ngene kodrat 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 ora usah diomongne pancen wong wedok ya ngandhut. Wis lanang ngerti ya. Kon mijet sikile kok aras-arasen. Nek anak lagi pertama, anak sing siji nulah setia ketoke. Ya Dik, ngesakne. Belani Dik, bareng meteng sing kependho no. Iki lho Mas, ngantuk iki lho. Ngono nek njaluk gak diwehi mecucue wong lanang. Astaghfirullahaladzim. Allahumma shalli ala Muhammad. Wong wedok ten mriku niku. Mulane kula niku nek ten pundi-pundi mung ngelikne aja wani karo mbokmu, aja wani karo mbokmu, aja wani karo mbokmu. Tenan kowe tak elikne. Kaya ngono kuwi sarane. Sing teko nangis. Sing nekakne mbrebes mili, totoan nyawa. Sing duwe seneng, sing teko guyu. Ya wong bayek kuwi. Sing ditekake nangis, cengir we we. Sing nekake ya Allah. Ya Rabbi, astagfirullahaladzim. Bedane, ayo nduk wis buka telu nduk, ayo nduk, ayo. Ayo to, tang ayo, ayo. Ngono ki sing lanang kon njogo kamar, aja dijahit kabeh lho. Ngengehi lu sing teko nangis ae ae jabang bayi sing nekake ya Allah sing duwe seneng lanang neh ae sing teko piye ora ngerti sine ing jero bededengan. Nggih Bu nggih. Jawane karo mbokmu wae tak elekne tenan. Kaya ngono ki rekasane wong wito insyaallah ibu-ibu kabeh ki munggah swarga kabeh. Paringi sabar momong anak putu nggih Mbah. Nan, cu, sing nom-nom lho aja macem-macem kowe karo mbokmu. Pake aja diwaneni. Milani pun kula sering ngemutke hormat to marang wong tuamu lanang wong tuamu wedok leh prihatin mung kanggo anak Allahumma duwe-duwe serepes rong repes digembol ditabung
isine mung kanggo anak. Gawe omah kowe lho mikir ke anak. Anak oh anak telu lah gawe omah ya telu mbok menawa sok omah ngarep kanggo to, omah tengah ki kanggo ni. Lemah sing kono kanggo tun. Kono nggo suminah. Lah kowe mbah aku wis tuwek gawe cilik-cilikan lho. Lho ngono kuwi anake iso gawe omah sing gekne wong tuwa. Iso ndi lemah sak ilat ya diwarisi wong tuwek, ya ta? Omah cilik wae tuwek iso ganti tekel, iso ganti lantek, ngeramik ngene kemoyune wis. Eling ngoyem satiyem lemah kuwi leh wene pakmu. Lah mung wene mbahmu, mbokmu. Iso gawe omah cilik digekne wong tuwek, iso ganti keramik kayak wong tuwek moro. Yem, apa mbok? Assalamualaikum. Sandale cepet, jane kleblu. Ben nang jobohe samber ndelap anak ngono kuwi. Enek apa ora? Wong ngono kuwi enek apa ora? Model kaya ngono kuwi enek apa ora? Iki wonge ya teko. Kowe aja guyang-guyi kowe ya. Nek mbokmu mara jumuk pengen sandale go mlebu, oleh ana pira regane sandal? Surgai terletak di telapak kaki ibu. Mboke mara kok keramike bar tak ganti sandale ning jaba ae. Mboke mlebu ngampek sikile nguwek kok lunyu mentoni. Lho iki ora sepira enek-enek. Kamar sing kene dienggo musala. Nggih napa nggih? Kene nggo salat kira-kira ya sak ning kamare dhewe salat terus liwati pawon, liwati ruang tamu, leh wudu ning sumur. Lah wong arek sowan Allah kok boleman keramik. Rumangsamu nek kowe nggo sandal, bar wudu sandalan terus mlebu kamar. Kuwi e urung karuan nek resik pikiran sandalmu najis apa ora. Lho ngono kuwi arep mlebu. Kokono rono mongko ngliwati juga liwat ruang tamu ruang dapur bar wudu model ya kur jinjit tok ngene rumang samu lantaimu ki suci no piye bueman kowe karo keramikmu Gusti Allah kok mok timo mak pameri keramik murahan ngene bar wudu lho mbok ya sandale digowo terus mlebu lah terus ning sajadah lak resik kok gone wudu ning gone salatan ki lak ya resik mergo ngliwati pirang meter ki mengono ki iso bar wudu ning sandale kaya ngarep lawak kaya resik-resik oh enek apa ora ngono kuwi ngaku lho kowe iki sura-sura lho kene ya enek wonge ya teko. Astagfirullahaladzim. Mulai sesuk nek bar wudu ya tuku sandal japit. Engko nek bar ndak sepira to ngepel. Aja sok bar wudu terus biyeh-biyeh. Mandak kono nggon salatan kamar ki ngliwati pawon, ngliwati bar. Mesti nglakoni iki cacah iki. Lho aku sok-sok nek lali ya ngono. Lho tak akon aja meneh karo aku modene ya ngono kok kowe. Astagfirullahaladzim. Ojo, pira regane lantai? Wong kuwi tuku lantai kuwi ya paringane Allah. Kowe iso ndomah ya paringane Allah. Kabeh iki sing maringi Allah, menungsa ora ndek apa-apa. Ora enek apa-apa, gak ndek apa-apa, duwemu kuwi ya karo wong tok. Duwe iki kabeh ya paringane apa wong kowe engko mati ya mung 7 meter. Oh, gak omah gedhi ya kaya apa to Mbah Harto? Ya ta? Wis to wong sugih kok kaya apa? Notok langit nek perlu dikubur ya kur pirang meter kuwi lho. Ora enek bedane. Apa nek wong sugih dikubur 2 hektar? Sing duduk ya kesel goblok e. Gawe omah gedhong muagrong arep piye wayu kaya apa itu apa ki titele sing terakhir ya batang kuwi wis ana apa karo kentange larang kentang
kentangnya dipikul deleh ning pasar dinyangbong awake dhewe dipikul sapa gelem nuku ora sudi engkaru pitik larang pitik lho pitik iki lho mati dibumboni kena nggo wiridan pitik sitok iso ngalahne Kiai Wolu lho lho nek rene la ilaha illallah mergo ingkung ning ya sarate nek arso slametan dzikir widak kan ya kuwi. Pitik lho, pecating nyawa ajining raga, nyawane pecat ragane dibumbon ni. Awake dhewe. Nyawa mecat iki lho, aduse glundung. Glundung. Ora katokan barang wis tenang erene. Ora isin kok katoki karem ora karep. Lungguh napa nggih? Digorono ya karemu ora karemu diglundung ya glundung. Penek wong mati kok alok. Jakakeh lho lho ngedusi aku plepeken iki lho. Ora enek ta? Ora roh popo, arep ngopo? Lho ngono nggih iso ganti keramik ya kok kemu ayune piye. Wong tuwek patuto mangane ora iso tuku gelang lore. Kondi mbak krecak-krecek sing anyar ning alam dunya sing anyar ora lanang ra wedok kula slidiki dina niki bae tuku montor ing repotne Pak Polisi. Pak polisi saiki ngurusi wong ning dalan ning ampek komet. Lah piye mlebu toko e dhuwit sak yuta iso nggo montor mulih. So 500.000 nggo montor mulih. Sing penting rak di montor dene mumet ben wulan kreditan rak urusamu. Sing marai ora syukur ning kono. Nek biyen wong ki sing butuhe kur mangan wareg nduwe beras sak cingkir ayam. Lah saiki ora. Rumangsaku kaya pinter-pinter. Bakul janganan yang gua HP. Lah piye iso nyelengi wong butuh pulsa. Halo, Yu. Yumi, apa le? Eh, tewele sida apa ora? Tewele kok mlebu HP ya rumah saya. Nggih napa nggih? Eh saiki piye nggo sepeda montor rak repot Pak Polisi. Biasane biyen iki kene kono ya mlaku ngono, montore anyar buyuh. Ngetan mulon. Maune ra ning ning ndi nggone Mbah. Ning ndi nggone Lek. Mubeng anu nek montore anyar iki kek ngarep anu. Maune renek popono. Are ning dita anu golek bolah e montor. Golek dom montor. Wis pemborosan piro coba. Ning sing penting sedaya saged ngibadahaken punapa ingkang dipun duweni. Duwe montor iso ngibadahke, duwe omah iso ngibadahke, duwe raga iso ngibadahke. Insyaallah sarana diniati ngibadah, ngibadah, ngibadah uripe barokah Allahumma. Amin. Aja rumangsa duweni. Wis kuwi ae. Mbokmu, mbahmu, pakmu, mbah kungmu, mbah nangmu kuwi prihatin kanggo anak. Milanipun kula sok ngomong, hubungane anak karo wong tuwa kuwi bebasan mripat karo jempolan sikil. Wong tuwa, wong tuwek ki ibaratke mripat anak ki jempolan sikil pengumuman cah nom-nom rungokno ya lenduk jempolan sikil ki dununge anak mripat ki dununge wong tuwa nek jempolan sikil sandung berdarah mripat ki mbrebes mili kuwi lho wong tuwek nek anak sengsara anak ora barokah wong tuwa prihatin kanggo anak. Ibaratnya jempolan karo mripat, nek mripat jempolan kesandung, mripat ki mbrebes mili, tapi nek mripat beleken. Jempolan ki ora tau mikir.
ngono yang gak insya gak rumah nu boe moro ya neng timbanten nili itu seminggu rangetan alon-alon iya pupung cik sore tak rono delalah mantu nih rapatek jawa sitik. Assalamualaikum, kumsalam, karo sapa mbak? Dewe. Ayo gerumutan lah sore-sore urang ge urung lungguh kowe nginep apa mulih piye iki wong tuwek nelongso nggih napa nggih wedang erung disuguh kok tekoni nginep apa mulih ya turu kene sesuk mulih isuk wong tara rono seminggu ya turu kene karepmu aja lehmu watuk ae ora ora aku nek wong watuk ra iso turu mbok. Ya wis ora watuk. Wadale nek nang omahe dhewe nek watuk. Ah. Nek watuk nang omah. Bareng wedi karo mantune piye. Bengi arep watuk, Mbok. Ora. Akhire dimpet. Saking wedi karo mantune dhuwur kena dimpet ngisor ngebros. Saking wedi karo mantune ditutup. Astaghfirullahaladzim. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassana bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa hulil mujahidillah bi alil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawashana bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa hul mujahidillah bi alil bahri ya Allah. Ono kembang-kembange menur dulur kabeh rino wengi bersyukur ayo ngibadah kanthi tafakur selamat neng dunyo selamat neng ono kembang-kembang kenongo ayo bekti marang wong tuwa sebab iku pangeran kita insya Allah kabeh munggah sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ono kembang-kembang melati satu Muharram wahana introspeksi nimbang dosane
nimbang amale setahun wingi. Taun sing anyar barokah kebak rejeki. Gak nganggu kuwi. Sholatullah salamullah gunane rung pesek ngene. Nek nanggap iki anggotane akeh heran. Aku cukup irung tok. Tanggap sewengi suwekno irungku. Sholatullah salamullah ala rasulillah sallallahu salamullah ala yasin habibillah. Apik Bu. Yasin habibillah. Apik Bu. Seneng no. Orang malah urunannya seneng. Alhamdulillah. Insya Allah kabeh diparingi eling lan waspada. Eling menawa urip kuwi kanggo ngibadah. Waspada aja nganti kena pengaruh-pengaruh sing ora apik. Insya Allah cedak ulama, cedak kiai, cedak ibu nyai, cedak ustadz. Dunungnya awake dhewe manembah kanggo ngiseni donya iki kanthi kebak ngibadah. Kabeh tetep guyub rukun, bangun desane, bangun kutane. Satu Muharram tahun anyar kabeh barokah. Wilujeng sedaya selamat fitinya wal akhirah. Allahumma kula nggih jembleng serendeng gumun setahun. Kok diundang piantun iki ning dicathetane. Matur nuwun Ibu Bapak Haji Prayitno Ibu Hajah Titik Sugiyarti. Matur nuwun kula diundang mriki. Pomo keselo ya rasah bingung, Mbah Radiem ya wis siap mijeti. Luwe ya karek ning warung doyong. Ning warung doyong. Matur nuwun Ibu Lurah Bu Suwarse. Pak Mudini, Pak Madekan. Madekan apa siapa ini? Madekan, matur nuwun. Sowan sedaya wonten mriki. Hormat yang kundur haji, alhamdulillah. Labaik Allahumma labaik. Labaik ala syarikala labaik. Innal hamda wa ni'mata lakal wal mulk la syarika la ayyam. Pak Haji Prayit Bu Hajah Titik nembe kundur tanggal 8 mriki mongko anut kitab ingkang kula waos dawuhipun para alim para yai wong mulih kaji iki ditutke malaikat petang puluh. Pak Haji Prayit sing ngetutke petang puluh, Bu Hajah Titik petang puluh. Sak ben bengi mulih sitok, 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 sitok. Dalu niki nembe pinten dalu. Wonten mriki taksih wonten malaikatipun Allah ingkang dampingi Pak Prayit tartamtu. Mesti yakin nainul yakin. Donga sampean dalu niki dipun amini kalih malaikat, dipun mindhangetaken Allah Taala, mesti mujarab, mesti terkabul. Allahumma Allahumma pengen rasane munggah kaji melih. Haji niku sak niki murah. Jawa Tengah kula waos Haji 2013 ongkose biayane namung setunggal yuto setengah. Sak yuto setengah biaya haji 2013. Lah mengkene badhe budal sampean lunasi duka 30.
Duka pinten kula mboten ngerti. Sedaya insyaallah saged munggah kaji Allahumma. Mergi dalu niki sampean lungguh ngeten niki dengan kesabaran ning niat ngurmati tiyang kundur haji. Sampun dados dawuhipun Allah, sapa sing gereng ngurmati wong munggah kaji, sing kundur utawa sing budal, insyaallah kabeh ketularan entuk barokah haji Allahumma. Lah niki rak padha karo wong mabit ten Muzdalifah. Ba'da jumrah wonten Arafah. Ba'da wukuf wonten Arafah kok jumrah wukuf wonten Arafah. Ba'da wukuf doa wonten Arafah, lajeng tindak numpak mobil duka mlampah wonten Muzdalifah, mabit wonten Muzdalifah mergi enjing ibadah jumrah utawa lempar jumrah. Mongko lungguh nggih ngeten niki. Nggih dadi sitok, ora bupati, ora camat, ora sapa, kabeh dadi sitok. Insyaallah dalu niki sampean pun mabit manasik mabit wonten Muzdalifah, kabeh besok iso haji, haji, haji Allahumma. Allahumma. Haji Wahyu sawahe. Haji Mansur omahe tergu. Ngen kula maune bakul bakso kae restoran terus akhirnya munggah kaji dikejak tiap paringi asma Haji Dahlan mergo isone adang karo kel. Haji Dahlan petani utun sobone ning sawah bakulan pari diwehi jeneng Haji Soba Soba. Sobone sawah bakulan Pak Pari. Haji Sobari. Nek kula haji sokeh sokongane wong akeh. Alhamdulillah. Enek bocah nakal maune nglakoni cawedok ten Sunan Kuning mriko. Nek nggon kula ngarani ten Doli, ten komplek niki lho. Nglakoni elek insap tobat munggah kaji dijenakne hajah mutmainah. Gaene ngremeti barang ora genah. Astagfirullahalazim. Saged haji. Haji mboten angel, haji gampang. Sok wonten dawuh ciri wong munggah kaji kan diduduhke salahe. Sing maune senengane main ning kono ndelalah ya petuk kertu wae. Sing maune ning kono wedokane gendakan, ning kono akhir ya ketut bokong. Sing maune ning kono gaene ngliwates, ndelalah ning kono ya arep salate bingung gak entuk nggon. Ya enek. Lah nek kirun gaene melawake terus ning kono ora mengengeh ae. Rumangsamu. Ya lho nek sing paitan lambe lho. Lah kowe iki nglakoni kaya aku. Ngene iki sekolah edan goblok. Ngaten-ngaten menika peristiwa-peristiwa spiritual. Peristiwa-peristiwa trocoh ta, Bu? Ya ngiyup apa kono kowe. Rapopo keblos sithik, rapopo sing penting ora keblos dhuwur. Mergo wong wedok nek kena adem sok-sok angel dimpet. Apa meneh umure tuwek-tuwekno. Ngene yo, urung teko nggone keracak-keracak-keracak-keracak. Niku nggih alam ora oleh dipaidu astagfirullahal. Peristiwa haji, peristiwa spiritual, peristiwa jamaah haji antara satu di antara satu beda. Ana sing nek munggah kaji lagi teko Jeddah ngene, ana sing munggah kaji teko ngene ngene. Teko kono selamat, kadang-kadang teko tanah air ora selamat, enten tangga kula Surabaya. Sedaya menika dados tamunipun Allah, wis direngkuh dadi keluargane Allah, pasrahke Allah.
saiki pamane dikiai mati, saiki yo mati, besok yo mati, sing ikhlas. Surabaya sing ten Mekah mawon wukuf wonten Arafah dipikul, tawaf dipikul, jumrah mawon diwakilke. Lah kok teko Surabaya sehat walafiat? Lah kok sing sehat mudun kok tangga tekluk ambruk mati nembe dek ben ni. Saking nganjuk nek mboten lepat. Monggo ngunjuk Pak nuwun sewu. Omong yo ngelak rumangsamu. Dados mboten iso. Kadang-kadang nek sing ndika wis tuwek kok munggah kaji nang kono piye urung karuan. Kula ndereke budhe kula umure 80 malah wetes. Lah sing umur 17 taun kok nyekuk. Haji dados tamunipun Allah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik sakala sarikala labbaik. Innal hamda wa ni'mata lakal wal mulku sarikala. Dadi tamune Allah, sedenge wong menungso karo menungso. Wong godhong mertamu karo wong grobokan. Wong godhong mertamu mriki. Dalemipun pundi asmanipun sinten monggo katuran pinarak raketang wedang sak cingkir mesti disuguhi. Mertamu antara menungso karo menungso aja dihormati nganti ana kiasan kata tamu adalah raja. Leh ngurmati apa meneh dadi tamune Allah. Mula nek sampean sedaya dados tamunipun Allah, pomo pengin de niat munggah kaji aja mawang. Jangan ragu, jangan bimbang. Nek Allah wis nimbali dadi tamune Allah, sedaya dicukupi kalian Allah Ta'ala. Sampean yakin niku. Jarang wong saiki yakin. Nabung wis entuk 40 delalae enek wong tawa sawah. Sawah opo haji? Haji opo sawah? Sawah opo haji? Alhamdulillah ya Allah, sawah. Astagfirullahal. Enten tiyang gadah keyakinan. Haji Trisno Adi cuntek ketuane Persatuan Islam Tionghoa Indonesia sing bangun Masjid Muhammad Chenghu. Niku yakin seorang Cina nek aku neng Mekah gowo duit 500 juta mulai dadi 5 miliar. Allahu Akbar. Keyakinan. Pak Haji Sutrisno, Ibu Titi, bismillahirrahmanirrahim, munggah haji, enggak usah mikir apa-apa, rezeki wis diurusi Allah Ta'ala. Insya Allah, mabrur mabrur barokah, kecamatan Riki Piantun, Pitulas, desa niki wong telu, karono barokah wong munggah kaji, sedoyo barokah gesangipun, Islam soyo makmur, soyo barokah rezeki ini pun, sedoyo saged nindakaken haji Allahumma. Aja wedi engko aku nang kono ndang ngene upama diduduhke upama nang Jeddah ngalami spiritual nang nggone Madinah pas yaroh pas wukuf pas jumroh pas yaroh ten Uhud yaroh ten Baki yaroh wonten pundi kemawon nek ngalami apa-apa kula entuk dawuhipun kiai syukurana luwung diduduhke ning donya timbang diduduhke akhirat. Apa ning kene maune ngrasani wong ning kono ditapuk wong syukurana. Ya Allah, astagfirullahalazim. Matur nuwun ya Allah, timbang kula panjenengan tagih ten neraka ten mriki mawon. Remuk kula nggih purun. Artinya pasrah ngalah. Jiwa ragane dipasrah. Ya pokirun biyen yo ngalami ngalami dagelan kok. Pripun sampeyan? Pengalammu ammu apa run? Mesthi kula critake, critane mboten iki. Lah iki wis bengi lho lambene.
Ya ampun wis karo tengah jam lho iki. Terus bar jam rolak kok sapa muni larang lak tapuk lambemu. Ora melok urunan kok ngelok. Wong larang kok ya ora tau nanggap kene-kene. Ora nanggap rapopo, sing penting iki silaturahmi kebak rezeki panjang umur Allahumma. Amin. Mangsane jam 12 kuat ki nggo? Jam 1 kuat. Ngampe jam 3 kuat. Aku ora kuat. Koyok geleman men rumangsamu. Kiren munggah kaji duka Pak Haji Mas Haji Prayitno Ibu Haja Titik Sugiyarti mbuh ngalami apa wong ya awake dhewe-dhewe. Nek Bu Giyarti Bu Titik ki Bu panas apa ora? Duka Pak Kiren liyane sambat panas kula nggih adem alhamdulillah. Beda-beda. Ning kono ki enek sing panas. Yo mbuh ning kene biyen nganaki dhuwit mbuh. Bareng Bu Giyarti kok ten mriko adem Pak Kiren jiri awane panas alhamdulillah barokah. Kulino sodako. Lah nek Kiren munggah kaji. Kula syukuri diduduhke ning donya timbang ning akhirat. Duh, nggih. Kula jaman rung roh dosa urung kenal napa niku kalian kiai urung apa ngono. Nyapa to? Lah bakar ngene warne. Arep ngene nggek-ngekku dhewe nyapa? Wong aku kuploke kok diguyu. Kuplokne beda-beda, nek ngeten iki resmi. Arek genduren, arek slametan, arek ngadiri manten kuplokane ngene. Ngadep Pak Lurah. Nek ngeten iku kuplok syariat salat. Nek wudu lho. Lah nek ngene ya ngumbah kuplok ta yo. Nek ngene iki tasiah ning kubur. Remacul nek eran. Nek ngene iki ya ampun kalah 3000 dek bengi aku. Ya nek sing rasane kulino biyen kok. Apal aku biyen ngampe 32 iki ula, 35 wedhus. 02 iki bekecot, 13 wijaran ngono ka apal biyen. Saiki yo aja dilarang agama Pak Kapolsek enak. Aja sok tombok togel. Titip ae timban. Astagfirullahaladzim. Aja. Ngalami kula dereng ngerti dosa, dereng ngerti napa-napa dereng cedhak ulama. Kula niku nggih mung dagelan ngoten mawon. Haji nggih. Dadi nek haji iki yo nek kiai dudu. Nek kiai ki nguasani ilmune haji, nek haji ki arep nguasani ilmune kiai, aduh. Ngaji aduh. Ngono. Dadi kula nek nimbali kaji kirun ngoten, run kirun ngono ora apa-apa. Apa arti sebuah nama tanpa saweran? Ngono. Dadi nek nyeluk kula ya kirun ngoten, kaji kirun rasah kiai, ngebot-ngebot di wong. Ngene iki dundang ini kayak bingung kok aku. Kon ceramah apa Jawa apa iso. Ya iso ku omong ngene iki syukur nek iso apik nggih ditampi nek elek ya anggapen ngrungokne kucing kerah ngono ae. Lah hukume pire? Silaturahmi kula ngeten nggih diperintah kiai. Pokoke nek diundang kowe melok makmurne Islam dadi pelawak sing duwe misi bismillahirrahmanirrahim. Dadi kula nggih ngaji akhire ngeten iki. Ora kok ngene iki yo menak dadi pelawak sak jam ndang wis. Ngene sok-sok binate kleru kok. Pamane sangune kirun sakmene lah bareng diamplopi tak saki yo. Yo tak buka ya ampun. Saiman dempet ngono kuwi. Lah kok kur 50.000 leh nagih piye iki aku ngono. Nek iki ora iki wis lunas sak wulan sak urunge kok. Ya saru to, sarumu. Diundang ngene alhamdulillah silaturahmi karo alim ulama, karo kiai, karo ibu nyai, karo sampean golek barokah wong mulai kaji yo, mikirke dhuwit saru.
sanguku piye to Mas Haji Prayit kleru saru. Luwih saru nene Haji Prayit ra nyangon iku suaru banget. Bungokno, untunge kok wis lunas. Astagfirullahalazim. Allahumma shalli ala Muhammad. Munggah kaji panjenengan nggih neka ngono nek kula panjenengan kula du. Kula niku urung kenal kiai, urung kenal Islam. Seukur-ukur jek noprak niku, wah noprak ning pati nak. Nek dadekke ratu kali belong niku. Giandrung niku bokong ngene kula iya le. Sampun ngados makaten to sinuwun kula aja ngono yayi pok. Wis tenan. Sopo manis koyo siro. Ayo. Kaya renek dosa kae. Astagfirullahaladzim bareng munggah kaji. Kene gawe dolanan bokonge mban, bokonge nyeme-nyeme. Jenenge bokonge toprake tak anggap murah ngene tak gerusi. Rangkul. Ampun kados ngaten to sinuwun. Aja ngono to konge konge. Astagfirullah bareng ten Madinah. Ten Masjid Nabawi wong kula ten Hotel Abrowi. Wayah subuh bar subuh. Kula niku sujud salat anu sunah. Lah kok ketipas sujud ketibanan danganane sapu Madinah. Gedene sak menten iki lho. Lho niki saestu kula nek cerita kaji ra tak kurangi ra tak luwihi. Kula pas sujud ngene iki Allah dahuku iki. Ya Allah, ngambek kula noleh enten wong liwat. Danganan sapu dilih wong loro, boyok niki kula anu kula blonyo kali air zam-zam terus kula lungguh, kula salat tobat terus kula sujud ya Allah. Iki nek pedhot nek lumpuh aku. Iki apa ya Allah, lepat bokonge toprak ya Allah, bokonge toprak. Astagfirullah, jebul bokong toprak. Salat ki ngoten bar ngoten cek dituduhke meleh wong Turki. Nek sampeyan kok buajah titik. Kuwi gedhi sing drill niku. Sing cilpon. Bokonge mriki prapatan mriku lho. Lho kula niku pas ngene Allahu Akbar salat rong rakaat mboten pun mboten napa-napa dhek Allahu Akbar lho ngeten Des bareng arep bali niki punten bokonge wong Turki mak bluk ya Allah astagfirullahalazim ketemu lantene kok malah empuk menaku bareng kula melek ten bokonge wong Turki ya Allah iki apa ya Allah bokong toprak ya Allah. Astaghfirullahaladzim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadan ma bi'ilillah bi sholatan daimatoh bitawami muhilai ya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bismillah sholatan Imanom itu wangi mukirai tombo ati ikulimo ing warnane kaping pisan maca Quran sak manane kaping pindo salat wangi la
lakonono kaping telu wong kang soleh kumpulono kaping papat kudu weteng ingkang luwe kaping limo mikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa lakoni insya Allah Gusti Allah ijabahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ada nama di istilah sholatah laimanah itu wami mu'ilah Allah shallallahu Muhammad bokong itu pra astagfirullahaladzim enten meli sing jenenge kula bar siaroh wonten makom Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiang munggah kaji menawi sampun wonten Madinah bar subuh mesti antri wonten pager mergo arep mlebu raudhah arep salat sunah arep selawat mengke maju belok kiri kubah ijo makomipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ribuan jutaan kula rikala wonten Jawa nek kula berangkat tanggapan toprak dereng ngaji niku nek ngentut tut ngoten kula abul-abul sopir sak anak kula sak kanca-kanca kula niku ambune kula nek wis ngentuti wong no hatiku seneng ku pawon dadi kula niku nek wis ngentuti wong ning ki ora ya tenang tenang aku ora ngentut bengi iki saiki wis ora ngono kae nek ngentut ambune ora enak iso diambu wong-wong iso blokekan niku rasane lega bareng ten Madinah astaghfirullahaladzim sarahnya umpel-umpelan siaroh makom Rasulullah ya Pak Haji Prait Bu Ajah Titik kita bu wah suk-sukan beriki makom kula tenjoban dungo ora udan ora angin ora kenyono diantem wong nu giedinit duwak ngenek irung kula niki irung niki ngamek mancur-mancur nih kotos-kotos darah segar diantem wong niku ora karuan sing ngantem sapa sing nunyu sapa kula klebet kula lapi kali surban kula lapi wudu lajeng kula salat tobat wonten Masjid Nabawi caketipun makam Rasulullah mampet medal ndonga mlih ya Allah dosaku ya Allah kok diantem wong sampe montrek bareng ya Allah astagfirullahaladzim entut ya Allah entut kula abul-abul ya Allah nangis kula ya Allah nyuwun pamenembah nuwun ya Allah kula pinan dedahken dosa kula wonten mriki timbang wonten makerat ya Allah entut diabul-abul ya hati-hati lho ambak nomong entut henten melih ngajeng griya niku kula membangun pager dandani pager lha wong haji karek kurang setengah tahun carane lek munggah kaji wong setengah tahun ngoten mengke kaji ha kula iya ora mikir apa-apa kula niku jangkir jam 4 sore ngoten ten ngisor wit pring ngoten niku pager sing dereng dados kula uyuhi cur ben pan lha ponakan ngelokke lek nguyuhi pager ngenek toilet meneng cangkemmu aku kono. Karep kula tukange nek mlepo isuk nika mesti ting percing ngoten lho Pak. Jane dalam rangka banyol mawon. Lah tukange saya itu yuh
pager kok pesing men iki sapa to ngudus iki. Padahal sing nguyui kula jen Bapak Cure. Ya ning Indonesia kaya renek popo kae wong pager tak uyui bareng ten Mekah. Astagfirullah. Jam 4 arep menjelang bar asar rak kudu magrib ngenteni niki kula niki keblek pipis Bu Pak. Ya Allah. Poyo lu. Ora kaya arep mbledhos nika sing jenenge mercon kula niku. Walah lala kula kanca kula Suroso, Pak Ji titip sajadah ya aku tak pipis. Lah kok golek toilet sak majiti laro mboten enten. Ora enek peteng dedet. Kula mlaku mlebu terowongan Mina niku 2 kilo niku kalih mondok niki ya Allah. Ya Allah, ya kada ya cil. Niki mlaku mlebu terowongan iki badhe ten Minan. Tutup total enggak ada toilet di Masjidil Haram. Bareng wis ketemu toilet lha iki lawangan ten. Ya Allah. Biarne lega terus kula senden ten lawange ten ya Allah. Ya Allah ya Rabbi, ya Allah, jenenge nguyuh kok adoh kaya ngene ya Allah. Balik ten masjid niku kula niku astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim Allahumma sholli ala Muhammad sak isa-isa kula kula waca kabeh ngampek wong jamaah Indonesia nyawang kula kirun edan ning Mekah kirun edan kirun lha kula bengok kaya wong stres niku bareng teko masjid ketemu Suroso kanca kula kepala PLN Pasuruan Kang Kirun tek suwi men to kowe pipis ya Allah Kang Suroso lakon tuwu tek kaya ngene to Kang aku melaku 2 kilo arep nguyuh golek toilet Kang. Lho apa renek toilet? Ora enek toilet. Lah kuwi lho nggih namung blabak mriki lho. Dados Suroso lungguh mriki kula mriki niki mriku niku pun toilet lawang niki lho. Ngoten niku toilet ngrentep lho mau ki lho nang endi? Lho mau ki kok gak enek toilet ki lho nang endi? Mboten enten lah kok jebul cedhak ngoten kira-kira kali Allah Ta'ala kurang adoh nguyuhmu enek kamar mandi kok nguyuhi pager iki lho nang Mina 3 kilo weh aduh ya Allah ya Rabbi pekoro pipis lho kula nggih entuk ilmu pekoro wong pipis niku bar pipis mak jas niku wau kula kalih istighfar ndelok wong Arab nguyuh piantun Arab ku nek nguyuh kok suwi men ki nyapa wae. Lah nek wong Indonesia kan bar ngalih. Mriko nek wudu ora kalih lenggah sedaya masuk ning kamar mandi. Kakung napa niku sedaya wudune kalih lenggah. Nikmat ngoten. Lah kula ni nginceng wong Arab pipis nek ngresiki Pak ya Allah. Dipelotot ning awake pai. Astagfirullahaladzim tenan. Lah ilmune kula tangkel kali Yai Nur. Yai Nur wong arep nek pipis sok diplototi goblok men kunci. Ya bener najis kudu ilang. Apa meneh arep salat ora ngawur e bar iku wis. Nek wong arep lah aku ya mikir gak kono ngono. Lah gak ku entek tak plototi ngono. Payuh lek mlotot. Ilmune napa? Ambak nomong sak tetese pipis. Niki najis ganggu salat, ora sah salat. Mula kanggo wong lanang-lanang, ra ketang piye resik ana nek bar pipis nang salat. Lah jaman sakniki rak mboten kula ndelok wong Jawa ni bar pipis cah nom sapa ae. Nek wong Arab bar pipis diresiki, nek awake dhewe bar pipis nggawa obat, ya kudu obat tabib netok. Sok-sok ditutul-tutul netok. Astagfirullahaladzim. Insya Allah awak ide hormat Pak Haji Prayit Ibu Hajah Siti sedoyo dipun barokai rahmat alhamdulillah Bu niki anak kula melu kabeh enten cak percil enten cak yudo hiburan nggih cak munggah nggih arep nyang apa lho sing penting golek ati seneng ki angel nggih nggih napa nggih wis nang omah kira-kira ruwet wis diilangi sik ning kene sik guyon karo aku. Mergo leh ndonga karo kiai karo alim ulama barokah wong silaturahmi ki panjang umur murah rezeki alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ayo Mas Yudho kali Mas Percil. Monggo kula dherekaken. Ha kene. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli. Dan golek mic kana. Aku wis karo tengah jam lho. Kowe mosok 7.50 sedhek lho. Lagi wis setengah 11 e. Munggahe jam 09.00 kurang. Amin. Salam le, salam. Bismillahirrahmanirrahim. Golek barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Puji syukur ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi sedaya ingkang rawuh bapak-bapak ibu sedayanipun, sedayanipun dipun paringi panjang umure Allahumma. Akeh rezekine Allahumma. Amin. Mas Percil. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok iso linyak lingu opo bangsamu. Kulo niku wedi e. Wedi karo sapa? Wong Purwo dadi wong grobokan kecamatan endi? Ini Bu Umi, Umi Ustazah Karangayun. Karangrayun. Ngrayung wong apik-apik lembah manah semrambah. Wong guyub rukun, sabar sabar wedi lho. Lah perkara ning godhong mo lho Mas Yuda. Lah ngopo lho? Lah piyambak teng mriki cethuk wong sitok nang godhong. Nggih, engko gawe wonge ning kene. Ora godhong karo tak polisi sak meno kae. Enek Pak Bambang bareng. Nggih, kula cerita nggih. Pak Bambang dereki panitia disentak Andi. Lah ngebal-ngebel terus ini dalan. Lah mosok rene iki sing ndi HP iki Pak Prayitno sing ngebal enek wong 16 lho. Teko-teko batin panitiane sergep. Ngopo to kok lingak-linguke lho. Aku malah ning godhong Mas, Mbah Kirun. Kula lak badhe mriki. Daleme Pak Prayetno niku pundi? Pak Haji Prayet sing kundur Haji. Pak Haji sing kundur Haji. Cethuk wong sita. Wonge gedhe dhuwur lemu. Ndek kaose ireng. Pak De, nuwun sewu. Daleme Pak Haji Prayetno niku pundi? Ora. Wong iki piye ta ditakoni? Ya tepungan sih. Lah ora kenal ta. Assalamualaikum Derek Tepang. Ah kudune ngono. Lah terus kula ngaten Derek Tepang namine sinten? Ora. Lho iki piye ta wong iki? Nuwun sewu lak mriku niku nitih bis napa nitih becak napa taksi? Ora. Dijawab urung kenal ya biasa. Ditakoni napa mau niku jawabe ora, Pak. Daleme Pak Haji Prayet pundi? Ora. Jenengan niku namine sinten? Ora. Heh. Lak mriku niku nitih napa? Ora. Kula selidiki jebul wong gendeng, Pak. Oh, alah. Napa tekone apa ae jawabane ora. Jebulane wong gendeng, wong stres. Nggih. Oh, alah. Roh. Ora. Ora. Mosok kuwi. Lah iya. Padahal mau kelas. Napa tekone apa ae jawabane? Takon apa ae jawabane ora. Omah endi? Omah endi? Ora sapa ora. Lah mrene sinten jenengan? Ora. Mriko niku nitih napa? Ora. Takon apa? Jebul wong gendeng wong stres. Oh. Roh. Ora. Ya wis, Pak. Mau ciri kaos ireng. Saiki kok ijo. Kok malah aku. Lah kowe kenal apa ora, Dodo? Ora. Lah iya wis. Jawabe ya terus, Pak. Lah kowe kenal ora? Kenal. Wong wis petuk mau. Wis petuk. Kenal ora, Bah? Aku roh wonge, roh wonge. Roh. Lah kowe iki lho kenal apa ora? Ora. Mosok iki, Cil. Mau ireng tuwek kok aku toh? Lah ya mbok. Lah kowe kenal, Cil? Kenal. Kenal aku mung cethuk kowe. Oh, sik, Cil. Lah kowe diundang ning gone Pak Prayitno. Anu pomo mulih ora disangoni no nesu ora? Umpamane diapa nih? Umpam mulih lo ora digawani sangu no nesu ora? Nesu. Nesu wae. Mpun bah niki kok rasa diamplopi, wong lurut tok eh. Lho nesu? Heh? Ya wes ora nakno. Lho. Oh pindah rene. Lah piye mbok kowe klemu omonganmu ki sing ngene blowokne wong. Jaman saiki iki nek omongi sing jelas omong kok blowokne wong. Lah perkara orae kancane edan kabeh.
Ning nuwun sewu. Nuwun sewu, Pak. Mang mriki. Iya, ya apa ta le? Jenengan teng tengah. Heh. Apa? Jerene awake dhewe teko abahe. Lho, teko aku takok apa awakmu sih? Ya awakmu ae to. Tolong sumingkir. Oh iya. Ya ngene lho, lengko nek aku iso jawab ya tak bak jawab. Nek ora kan akeh ulama kiai. Ngilmu ki apike disyarohke. Oh, ngaten nggih. Apa? Nuwun sewu. Ngongkon wong salat niku angsal pahala napa dosa? Pahala le pahala. Dosa, Pak. Astagfirullahaladzim. Cucah ki lho ngajine nang ndi? Ya ampun, weke pondok Ramadan apa pondok makan? Lha nuwun sewu ngongkon wong salat niku angsal pahala napa dosa? Pahala le. Dosa, Pak. Eh, lambemu. Ngongkon wong salat ki pahala apa dosa? Dosa. Lah kok iso dosa? Wong salat kok mbok kongkon. Engko lak bar salat wae kongkonen. Piye? Suwi ning dhuwur kleru lak jawab. Sik, sik. Ngongkon wong kan salat ki pahala apa dosa? Pahala dosa. Lah kok iso dosa? Wong salat kok mok kongkon. Engko lak bar salat ae kongkonen. Kuwi nek konangan malaikat ya ditulis. Kutluk. Oh, srekalan. Lah jenenge srekalan utakonmu ki silat lidah kowe iki jenenge. Lah niki genah napa lha saiki sampean bayang nek wong salat. Wong salat. Iya. Dosa napa lha lak ngajak niku lho. Ngajak salat kowe entuk pahala. Nek ngongkok iya wong tenan. Wong salat Allahu Akbar le tukono pulsa dosa wong salat kok. Oh, sreka. Utamane wong salat nek gelem jamaah. Tong tong tong. Mesjite isih kotong. Deng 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 mesjite isih sedap deng. Bodho salat jamaah 27 derajat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, untunge omahku cedake Pak Mudin. Jadi aku nek asar dhuwur bareng ya iso jamaah. Wingi aku arep Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Ya najis. Najis niku. Najis niku. Batal. Sing batal ni sing najis niku lho. Lah niku jenengan aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Wong demok enek najis apa nek dilatih niku najis. Sing ngomong najis ki sapa ya ora. Kirik niku. Lah sikile kirike dhewe kok. Aku ra ngomong aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Sikile kirike dhewe. Ngongkon wong salat kuwi sikile Pak Mudin. Sikile Pak Mudin ning masjid karo aku. Lah nyapa ora didilat? Lah nyapa? Wong kene ora ngongkon wong salat kok. Wah, bali. Srekalan abahe nggih ngoten. Ya ora ngono wong dheke omongan karo wong tuwek kok ngongkon wong salat. Jebul kiri-kiri dilatih dhewe. Lah nyapa kiri kok dilatih sikile Pak Mudin? Nuwun sewu, Pak Mas Percil. Pripun? Nek nang masjid utawa panggilan salat iki adzan itu adalah panggilan salat. Iya, Mas. Mendengar suara adzan napa niku adzan itu adalah panggilan salat. Nek wong muslim krungu suara adzan kudu piye? Salat. Salat, Bro. Gak sah salatmu. Lho, piye bocah iki? Gendeng. Eh, salat iki adzan Allahu Akbar Allahu Akbar panggilan salat. Krungu suara adzan wong muslim kudu salat, gak ditompo salatmu. Lho kok iso? Wong muslim kudu pelak wis roh adzan. Kudu wudu. Adzan iki panggilan salat, nek krungu adzan wong muslim kudu wudu, terus lagek salat. Salat sik ora wudu. Oh iya. Atal. Nek wudu iki mesti salat. Nek salat iki mesti wudu, nek wudu rung karuan salat. Ha. Oh, ya bener lambemu ya. Iso. Eh nek konan malaikat ditulis kutluk. Kuwi ngono tunggale Pak Mudin, tunggale ngongkon wong salat. Emang gue harus bilang wow gitu. Rumah saku koyo koyo pinter-pinter ngono. Niku apik, apik tanpa musik sae, Pak. Napa? Napa? Lah alron kok Ya Rasulullah salamun alai ya Rabbi amsani wa taroji atfanta yaji rotol alamin ya uhailal ju bibal karomi ya uhailal ju bibal karomi
Iso apa ya, Pak? Dirungi nggo ngibadah. Paling sitok dimanfaatkan. Sitok dipitak, sitok ditokke. Ya Rasulullah. Kegeden bolongan nyok. Ora iso ne. Nek lak niku mboten saged kula aku lak cakcuk iso. Iso. Nggih. Ngebas ra iso. Nek ngebas abae. Aku sing ngecak. Aku vokal awakmu cak. Cak. Abae. Abae ngebas. Oh iya. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asa niwata roji atfata yaji rotol alami ya uwelal ju diwal karobi ya uwelal ju diwal karobi ya Rasulullah salamun ala robi asa niwata roji atfata yaji rotol alami ya uwelal ju diwal karomi ya uwelal ju diwal karomi ya iso ceblok to lambeku ki engko. Tapi apik lho. Nek abahe bas kena terus tur-tur carane piye? Ya, to cantik. Rasulullah. Oh, diane karo tangan to lho. Ya Rasulullah. Salam. Dituthuk wong liya ya muni. Saged, Pak. Ya Rasulullah. Bar gumun demek telek lho to mau. Bocah kurang ajar. Memanfaatkan ayo para ustazah okay. Ya Rasulullah ya nggih nggih sapira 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 nadane nadan nada de minir de minir karemu kowe ora usah melok wong ketok-etokan cocokan apa kono micet ngene kok ayo ya ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asa niwata roji atfata yaji rotol alami ya uwelal ju niwata roji ya uwelal ju niwata roji nami kulo kirun omah kulo metiun andetungo saben wulan saben taun supaya selamat saben taun rezekine bareng karo guyub rukun rezekine bareng karo guyub rukun ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asa niwata roji atfata yaji rotol alami ya uwelal ju diwal karomi ya uwelal ju diwal karomi kula Pak Mas Yudo nami kula Yudo ngawi omah kula sowan teng mriki kula nderek ker
rejo rino lan wengi tansah ndedonga Bapak Prayitno sak keluarga tansah panjang yuswa. Bapak Prayitno sak keluarga panjang yuswa. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi Asa mangsamu pitu seket ki ur pringas-pringis ngene. Kenalan mangsane. Nami kula Percil. Eh. Aduh ya Allah. Aku nganggo lagi. Nyanyi selawatan. Nek omong biasa kuwi jenenge kliru. Kliru. Nganggo lagu. Nami kula Percil. Asline Mas Deni. Griya kula lak Banyuwangi. Aku lak nesu bojoku wedi dicandak dirangkul terus dimii. Ya Allah. Astagfirullah. Gusti, nyuwun ngapura. Kaya ngono kuwi jek mi. Jek mi. Anu Mas, nun sewu, niku mi banyu putih, air putih, air mineral. Oh. Bene adem atine ben gak dadi nesu. Oh. Ya Rasulullah. Salamun alaik, ya Rabbi Asa miwadaroti abdata ya jirotal alami ya uhiratu diwakarami ya uhiratu diwakarami. Anu iki ngono jaman HP-ne BlackBerry ya ta saben dinane BBM-an saben bengi wayahe sinau sampe-sampe iso lali tak dongakne tangane padha mridili aduh. Pancen kuwi iki jamane jaman edan akeh sing joko pacaran karo prawan gandol sepeda motor atine seneng ra karuan padahal kuwi motor motor kreditan. Padahal kuwi montor, montor kreditan. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rabbi Asa, iwadaroji. Atmata ya jirotal alami. Ya uwe lanjut diwan karobi, ya uwe lanjut diwan karobi. Iwak payek, iwak payek, iwak payek sego jagung sampai tuwek, sampai elek tetap disanjung. Iwak payek, iwak payek, iwak payek nasi gule sampai tuwek, sampai elek ibadah tetap oke. Iwak payek, iwak payek, iwak payek di bumbu tomat, tomat sampai tuwek, sampai tuwek, sampai elek, sampai elek. Ojo lali sregep sholat, sholat payek, sholat payek. Salatullah, salamullah, ala Tuhan,
ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Iwak peyek sego timbul sampai elek sampai tuwek bojone percil sirahe gundul. Tuku timbul ning cepu yes. Masih gundul rupane ayu menyang cepu tuku dondong najan ayu bojomu kegeden bokong. Sik tuku dondong dicampuri manggis masih kegeden bokong tapi saiki nyelot manis. Tuku manggis 3000 masih manis gak duwe untu. 3000 tak tukokne putu masih ora duwe untu saiki tak tukokke untu palsu lah. Tuku putu dicampur gatot. Untu palsu tak delok dengi copot. Pancen bener. Nanti keruyok wong loro. Aku kan jadi bingung piye modelmu. Tangan kanan memberi, tangan kiri jangan sampai tahu. Sikil kanan bismillah. Sikil kiri alhamdulillah. Arkopoe bismillah. Rampung alhamdulillah. Bismillah. Ki miner. Kuncine ki Mbak Larake yo kunci-kunci engkol opo-opo nah. Ki nek gak ki. Apa wae bismillah. Nek rampung alhamdulillah. Uripe ben barokah. Dados. Oke. Ya Allah, Ya Karim, Bismillah,
Rahman ya Rahim. Bismillah tawakkaltu 'alallah. Bismillah tawassalna billah. Bismillah tawakkalna billah. Bismillah. Nabung. Nggih. Ketularan Pak Haji Prayitno. Nggih. Ibu Ajah Titik Sugiyarti. Nggih. Iso munggah kaji. Nggih. Ucapan selamat teko Mas Percil. Ayo, sing apik. Nggih. Sik enom kuwi tata krama dinggo. Nggih, Pak. Nun omong diatur. Toto sing apik supaya sing apa sing arep mirengne sing guri ya mirengne. Iya, Mas. Apa maneh daerah kene iki nggone wong seni, nggone wong budaya akeh napa santri ulama sing rawuh. Nggih. Oh. Ngomong sak ngomong diatur. Aja nganti nyidrani liyan utawa gawe larane liyan. Awit wong desa. Wis. Mas Yuda. Apa? Minggat to. Walah, alah. Tak tawapuk tenan kok. Innallaha. Masuk bini. Wong sabar. Kasih Gusti Allah. Rungokno. Yo masuk. Iya, Mas ya. Aja sok ganggu kancan. Gye, sing sabar yo. Canom kuwi kesabaran penting. Penting, Pak. Nek ora sabar ngadepi jaman akhir ngene iki isine emosi. Gye. Sing sabar bakal subur. Subur. Sing subur seneng syukur. Syukur. Nggih. Iya ya. Sing syukur uripe makmur. Makmur. Nggih. Napa-napa lak syukur niku subur terus makmur. Sing makmur selamat dunya, selamat kubur. Kubur sak kabeh. Jer basuki. Mawa biyo. Becek ketitik. Ala ketara. Ing ngarsa sungtulada. Dio mangun karso tutwuri handayani rungokno. Nggih Mas Percil nggih. Aja sok nesu kliru. Meneng to. Nggih. Iki ben matur ngucapke selamat sapa ngerti tularan munggah. Nggih, nggih meneng. Ya wis to. Sing rawuh kabeh. Aja ngalih, rada-rada. Iya, iya. Aku tak sambutan. Tolong dimidhangetaken. Nggih, nggih. Ada sing kondur kaji Bu Ajah iki. Nggih kata obah niku lha niku tembe kok kuatah Bu Ajah. Insyaallah mabrur, mabrur. Amin, alhamdulillah. Awake dhewe ya iso nututi muka kaji sok mben. Ben kudu nabung ya Mas ya, nabung sithik-sithik sok mben insyaallah bisa munggah haji. Amin, amin, amin. Judo aja sok gawe. Nggih, Pak, mboten, Pak, mboten. Dengan malah ngoten obah bah ngono sok. Kula wis meneng bareng. Nyeneni wong tua. Oh, meneng iki ora ngomong popo kok Percil iki ben sambutan. Nggih, nggih. Sabar, sabar. Ha ra takon kok ngomong popo kok gelok niku ben terus. Meneng ae lho ngene kok popo kok tetak koyo. Lah ora ngono kok iso. Hayo kono makune pulane. Aku ki ra ngomong popo. Lah mlilik lho, aku ya rumangsa. Rumangsa piye? Apa-apa ki. Heh, ngono sewu. Bah. Mas Yuda. Iya, Pak. Sampeyan niku wong pundi? Wong Jawa. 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 Sampeyan wong Jawa. Kudu ngerti iso Jawane to. Nggih. Ngono lho. Sopan sopan santun kuwi agemane bangsa. Sampeyan wong Jawa, abah kirun wong Jawa. Sopan santun lah. Oh. Agemane wong so. Ngerti apa ora? Nggih, ngerti. Dirungokne to ya ampun. Nggih nggih nggih. Aku terus ngomong apa ngene iki njajali. Iya iya. Sowet. Sopan santun agemane bangsa. Tolong dicontoh coy. Iya ya, bro.
Nuwun sewu, Ndang. Monggo, monggo, nuwun sewu. Monggo, rada mriko, Mas. Sopan santun agemane bangsa. Jonggah. Nuwun sewu. Monggo para sedherek. Monggo, monggo, dereken. Badhe temu ndi napa? Ada ngene Pak Haji Prayitno. Jenengan badhe temu ndi? Pak Haji Prayitno. Alah nggih sami. Sopan santun. Monggo nuwun sewu lho Mas Yudha, nuwun sewu. Nggih, monggo, monggo. Sewu, sewu. Nggih, sareng-sareng kalih kanca-kanca kok sedah. Kok sedah sami-sami pulane napa sopan santun agemane bangsa. Monggo nuwun sewu para pamirsa lan pinat ngateng dalu punika nuwun sewu. Ancang-ancang kabeh doan. Kowe karepmu iki piye to? Kaya Pak Camat ngono lho. Oh, Pak Camat, Pak Bulurah, didampingi Bulurah karo Pak Camat sambutan didampingi Kapolsek karo Pak Dan Ramil. Oh, kon dampingi. Pamane kowe Pak Camat. Kulo Pak Camat jenengan Pak Kapolsek. Aku Pak Dan Ramil dampingi. Dampingi ngono lho. Iya, iya, iya. Nuwun sewu. Sesepuh sedayanipun. Ya ampun, nuwun sewu. Alah king kula meteng piye? Sambutan aku gak sambutan. Syukur nggih, sing jujur gelem syukur. Nah, salat ngibadah tafakur insyaallah makmur. Dawuhipun lain sakartum la asidanakum wala in kafartum inna adabila sadid. Sing syukur ditambah nikmate, sing kufur bakal dilaknat dening Gusti Allah. Ah, makane kuwi iki wujud Pak Prayitno Ibu Sugiyarti syukuran. Syukuran sakwise kundur haji. Haji ngarep mau aku mung matur satu muharam apa ki wahana introspeksi mulat sarira hang rasawani sing elek dadi apik mawas diri, mawas diri. Aja wani karo wong tuwa wujud biru waliden padha niat haji insyaallah barokah barokah amin silaturahmi ngraketake paseduluran kuwi nambah-nambah rezeki panjang umur Mas Yudha Mas Percil nyuwun pamuntun ingkang agung para alimi para alim ulama para kiai dereng saged matur sae dumateng para jamaah sedaya insyaallah sedaya barokah fitnya wal akhirah Allahumma amin. Teman-teman adik-adik para ustazah qasidah modern terima kasih kita kerjasama yang baik dua panitia wilujeng sedayanipun insyaallah sedayanipun dipun barokahi tasyakuranipun Bapak Haji Prayitno Ibu Haji Sugiyarti sedaya saged munggah kaji Allahumma amin Allahumma amin Allahumma amin nembah nuwun lepat nyuwun pangapunten akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Maulaya salli wa sallim. Hadirin yang berbahagia, demikian telah disampaikan secara rinci apa-apa yang telah disampaikan oleh Bapak Haji Muhammad Fakirun beserta rekan-rekannya yang telah menjadikan kita bersama agar apa yang disampaikan menjadikan kita semakin taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami yang telah menyampaikan susunan acara dari awal pada kata-katanya kami mohon maaf yang sebenarnya. Majlis kita tutup dengan doa hamdalah alhamdulillahirrabbilalamin. Cukup sekian saya yang menyampaikan acara. Apabila ada kesalahan dan khilafannya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jasmani dan rohani. Amin, amin, ya Rabb.
tiba